Niku kan nek sampun gada kelebihan bagi kadang wonten jasate niku kan tasih utuh. Nggih. Napa kadang jasate nggih ical. Nah, napa niku nek tiyang nek sampun manunggal kali Tuhan Pak wonten niku. Iya jelas, jadi kembali ke asalnya sing diarani nganti manunggali nang alam ya Le. Makanya tembung aku langgeng anane sing wis padha manunggal nganti gurgari tanpa jasad kan. Ya akeh sing ngono kuwi. Kuwi ya wong sing wis resik, ora suci lho ya. Nggih. Resik. Dadi jumbo antarane lahir karo batine. Belajare ya penak diomongne angel dilakoni. Ayo to saiki belajar lek iya ya ora kuwi lele kuncine. Penak to? Lek iya ya lek ora lakune laku temen. Lakumu bakal teko temene temu apa sing mbok goleki. Terus dikanteni keseimbangan. Lho akeh-akeh enggak. Wah kan itu. Urung iso ngisak-ngisakne lara kabeh. Wis. Kados niku Mbah, konsep reinkarnasi niku kan manusia mati hidup kembali nggih. Terus yang menentukan reinkarnasi harus ke si A, ke si B, ngoten niku sinten Mbah? Dari perbuatannya nalika perjalanane hidup yang sekarang. Jadi ngene ya Le, dadine wong urip nang alam rame iki mau diarani titik akhir. Jadi kados tiang reinkarnasi ngoten niku mboten harus teng gini keluarga. Tidak harus nggih, Mbah. Tidak. Boleh apa ngene lho ya Le, dadine lek diarani keluarga kabeh kan keluarga ya. Mulai awal sampai akhir kan loro iso dadi sak donya ya. Lah karena apa Mbah No kan tidak harus di keluarga. Menungso sak donya asale padha teko bumi geni banyu angin. Dadi ini kabeh iki asline padha ngono lho. Jadi kok nganti sore ngarnasi rono-rono ki minturut perjalanane nalika sik urip iki mau. Ngono lho. Dadi nek wonten tiyang reinkarnasi dados kewan, wiwitan ngoten niku nggih kantun tingkah lakune tentu. Ya kemungkinan ya perbuatane ya ngrawukan kaya dene kethek. Terus selingkuh kaya dene kidang kan ngono kuwi kan. Ya lek nang alas ya kaya dene pringapus apus-apusan kan ngono. Haruse lek nalika Mbah Non dhisik nang alas ya Le. Nggih. Ya roh pring Jawa, pring apus, kidang. Kan wis macem-macem muni dhewe-dhewe kan. Oh senajan elek mlakumu lakune kaya dene bentuk kuwi lho, lurus kan ngono. Jane kan kabeh kan kodho alam. Dek wau kan bakal ngendikan bahwa konsep mencari Tuhan itu jangan sampai mencari nggih. Ya, itu konsep ya harus diumumkan ya. Kenging napa Mbah kadang ngeten tiyang niku nek kesulitan menemukan Tuhan Mencari. Nah, niku berikut. Nah, kuwi sik kebimbang karo suarane sing ora ngetutne lakune Imam Mahdi. Slewah teko tuntunane Imam Mahdine. Berarti niku dereng yakin Bang nggih. Urung wis jelas urung yakin. Di samping kuwi memangnya tuntunane harus mencari. Lele tuntunane Mbah No tidak boleh le mencari. Mengakui. 2012 wis tak tulis iki lho. Roh aku langgeng akonono. Gak goroh Mbah No. Ayo saiki digoleki, dinyatakne ngono lho. Wis jelas manunggale kawula Gusti kok sing digoleki. Ya makanya Mbah No jelas kalau dulu ajaran Siti Jenar itu dilanjutkan, tidak akan terjadi begini. Karena apa? Siti Jenar sing ditutne, sing ajarane Gusti Allah. Ya.
Lelek sing umume iki mau ajarane Nabi Muhammad utusane Allah kan ngono kan. Nggih. Ya, aku apa gawe-gawe to swaraku iki. Kasunyatan enggak? Nggih, kasunyatan. Mangkane luluse Siti Jenar nganti muni ya aku ya Allah, aku sejatine nuring Allah. Mangkane ndek ngenane kan wis tak omongni. Mbah No dalam perjalanane menyatukan alam dan penciptanya nganti iso nemokne punjer ya. Sumber terus karepku, terus karepmu, terus salah, terus bener. Isen-isene donya ki ringkese nek 6 apa sing tak omong niki mau lele. Sumber utamanya dari itu. Jadi kata 6 ya. Nggih. 6 itu bisa nemai, bisa nemu. Makanya ndek enane kan tak wiwir. Dina 7 pasaran 5 sasi 12 buku 30 tahun 8 Hindu papat sing ora enek kuwi mau jangkepe 1 nganti 9 angka 9 karo angka 6. Angka 6 dan 9 itu angka keajaiban. Nanti lek 6 ditambah 9 enek 15 kangge AC bulan. Ngisor 30 dhuwur 15 45 lek tinggi watu ngisor 6 dhuwur 12 angkane 9. Mangkane angka 9 itu angka keajaiban karo 6 wolak-walik tanpa hambedani sing 6 diwalik dadi 9 sing 9 diwalik dadi 6 dununge nang menungso ya sapa ae sing iso nutupi baban hawa 9 1 10 tinutup iso buka yang ditutup, disitulah letak ajaran yang puncak ajarannya Siti Jenar. Lah neme bisa nemai dan nemu. Wes. Songone bolongan 9 ki ya renane loro. Ya enek salah enek bener. Contoh, mripate dingge nguwati elek, nggih nguwasi apik. Jelas ya, iki nggih ngrungokne elek, nggih ngrungokne apik. Wae kabeh bolongan 9 ki ya salah ro bener. Ora kena ora. Wis. Mbah, kata yang sandang bahwa menungso niku nek sampun umur sekawan dasa, itu kan kedah eling nggih. Nah, ya. Apa Mbah yang harus direnungkan dan harus diubah ketika manusia itu sudah berumur 40 tahun ke atas? Ya, sekarang gini, harus mengikuti kode alam. Ya. Wis sing ukuran wong wis rambute putih iki cara diomong karo alam putih orsi kan ngono kan. Lah kenyataane ngono kuwi mau. Wong kon resik enggak suci loh ya. Tapi siapapun deh, kalau bisa memerangi, termasuk, kok diperangi, jangan diperangi. Dari menyatukan hawa nafsunya, dikendalikan, dipadakne, dinormalne. Uang ya ora berlebihan, santai, rileks. Tapi lek tentang umur ini, gak ada cara batasnya li. Termasuk ya kuwi sing diarani umur iki sing kena diarani piye ya? Kena pingitan. Pingitane Gusti Allah menungso ora iso bedhek. Ngono lho. Dadine ora kena dingge paugeran lek kudu umure sakmene kan gak iso ya. Aku sok kudu umur sakmene kan gak iso. Saiki sing bar lahir ninggal ya enek 7 tahun mati ya akeh kan ngono kan. Nganti umur 100 lebih sik urip ya enek kan itu kan. Makanya satu-satunya itu rahasia Sang Yang Tunggal. Yang bisa menentukan kembalinya roh itu tadi. Dadine sitok kuwi ora kena dijaluk ya ora kena dimoi. Rahasia Tuhan. Rahasia Tuhan yang rahasia cuma itu tok. Makanya padahal menungso Allah wujud iki gak wis ora rahasiane, sing dirahasiakne
baline. Mbah, dek wong jenengan kan ngendikan bahwa menungso niku pokoknya kudu resik, aja suci kan ngoten nggih. Ya, resik. Nah, bedane napa, Mbah? Resik kalau suci niku, Mbah. Saged jenengan jelasaken, Mbah. Kalau yang dikatakan suci itu yang tidak ada tapi tidak bisa disentuh manusia, bisa dikatakan suci. Tidak ada. Ada tapi tidak bisa disentuh manusia. Dan tidak bisa dipandang manusia, itu bisa dikatakan suci. Yang penting gini, belum terjamah manusia bisa dikatakan suci. Yes. Jelas ya? Jelas, Mbak. Nah, ngono lho. Lek sampean tekok tentang suci lho ya, Le. Ini resik, Mbah. Nah, resik iya bersih, bener bisa ya. dikatakan resik ya. Mbah, tiang urip niku kan masalah yang paling utama kan masalah ekonomi, Mbah nggih. Ya wis jelas. Nggih. Enten apa mboten, Mbah, ilmu Jawa kajenge tiang niku cepet sugih. Napa, Mbah? Ya enak. Rumusé, Mbah, napa rumusé, Mbah? Ya rumuse ya pokoke ya kuwi mau. Samu barang opoe tembunge ati-ati. Hati-hati. Ya saiki contone ngene ya, Le. Dadine lek dipelajari tenan iso, bukan sugih tapi duwe cukup ya. Tapi lek wong Jawa gak kepengin sugih ya, Le. Iki tak paparne lek tatanan Jawa gak kepengin sugih, tapi kepinginnya cukup. Cukup nggih. Ya. Sugih mah tak ralat sik. Lek wong Jawa gak punya cita-cita sugih. Lek tuntunan Jawa gak punya cita-cita sugih. Cukup, ayem, tentrem, rezekine sempulur, awake waras. Nggih, Mbah. Di dalam rumah tangga tentrem, kuwi tujuane Jawa. Lah ya jelas to kae. Tutur tinular kae wis jelas to pisan. Gak njaluk sugih kae tutur tinular kae. Terakhire katentremane kulawarga. Wis. Boleh duwe kepercayaan karena apa wong Jawa ora kepengin sugih. Lek balik sugiya sing sundul langit ora digawa. Lah mangkane sing diupaya diarani golek resike diri ora suci lho ya. Nah, mangkane duwe cita-cita lamun wong Jawa lek teko titi wanci ninggal asma. Lek macan ninggal lulang, gajah ninggal gading. Kan tujuannya kan. Jadi ini orang ninggal bondo dunya. Tapi kadang ngeten ya, Mbak, tiang urip niku kadang uripe kan wonten nek selalu niku keberuntungan terus. Nah, wonten sing apes terus. Nah, niku kenging napa, Mbak? Kok enten tiang nek uripe niku nggih apes terus, wonten nek untung terus, wonten niku sebabe napa, Mbak? Ya bala wis kinodrate nang donya iki bejo cilaka bunga susah wis digelar to. Jane ngene lek kanggene menungsa ki mau sik kedunungan kodrat le. Lah kodrat ki mau sik kena diwiradati. Saiki ngene tak simpulne, wong lek wis nyusep tenan ya kudune pasrahe nang Gusti Allah. Wis. Dilantari nyambut gawe, setiti ngati-ati tantangane agama utawa negara aja dilanggar. Wis. Kuncine napa, Mbah, tiang niku saged ngrubah saking urip nek apes terus dados urip sing bejo wonten niku kuncine napa, Mbah? Siji percaya diri. Nggih. Lek punya kepercayaan tuntunan kaya ngene Mbah Nogi ditutke, dijalankan. Nggih. Lah aku kan wis jelas lek gelem nglakoni sing suarane Mbah No lek nganti kurang kamuse salah ngono kan wis tau tak omongne to. Lah iki kira-kira wis nyatakne urung iki ngono lho.